Oh, sudah toh, Bu. Bu, perutmu itu loh. Apa toh, Pak? Pak, aku ya bosen ya, Pak. Lunggu-lunggu wae. Dasar keras kepala. Ayo kita berangkat. Anak dhewe sesuk ben ora kepanasan. Iya ya, Bu. Mau mikir omah pe apa ta, Bu? Tapi apa ya salah to, Pak? Ya ora. Tapi kowe ngerti ya, rego kerdus ki mung pira per kilone. Nek nggo tuku omah kan ora bakal cukup to, Bu. Ya iya sih, Pak. Tapi apa ya salah to, Pak? Ya ora. Sing penting awake dhewe kerja. Gue lahirane lan sekolah anake dhewe. Gue sore jek ana to, Bu. Si ana 10.000, Pak. Kanggo sego wong loro saya cukup. Ya wis, aku tak cari kardus dulu ya. Kamu di sini dulu. Semua to, Pak? Loh, iya to. Kamu kasihan perutmu itu lho. Butuhe bayi iki oke. Sak durunge lahiran iki butuh duit, durung mengko lahiran. Kandhani kok. Mo ya mo. Iki lho, Pak, segone. Iya. Kira-kira piro ya, Pak, regane omah? Masih itu lagi. Ini lho, sehari makan satu bulir nasi biar bisa segera beli rumah. Maksudnya piye, Pak? Nah, ini nasi ini satu bungkus 5.000. Kalau pengen punya rumah, kamu sehari makan satu bulir nasi saja. Alam bola, Pak Mumet. Pokoknya bapaknya mikir piye seso anake dhewe supaya ora kudanan lan kepanasan. Thank you.
jangan bapak, tolong ini jagaan. Ibu. Oh, iya, Pak. Monggo, Pak, 56.000, nggih.